dari teman-teman YouTuber matur suwun. Hehehe. Ya namula Sri Rama wis tak aturi atur kepiye aja sing kaya aku iki aku kasane Sri Ramu digawe lara ora urung saiki wis dadi rada nanging piye kabeh iki wis kebaca tadi saya cocokku iki tanpa umum ngerti lamaranmu sing tak tompo apa mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago nganteni muga dadi jodohne ora kena pawane tak andani randane ora nyoto sampeyan sabar ngeteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gede pangapurane andong tresna bebojoan sak awase kompak kagunanan yen mula siramu wis tak aturi tak astu golek bojo sing kaya aku iki apa kasane siramu digawe lara ora urung saiki wis dadi randa nanging piye kabeh iki wis kebaca wis tanpa guna ibarat kubur ra bakal dadi sego ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tompo Lino J kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodohne ora kena prawane tak enteni randane ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun mas sing gede pangapurane aku tresno bebojoan selawase aku tresno bebojoan selawase Sudah Rondo permintaan dari teman-teman YouTuber Mbak. sudah ya tidak punya utang ya.